kiai-kiai niku rata-rata penyakitnya kolesterol, Pak. Artinya nopo? Artinya rata-rata kiai niku urusane kakean dahar. Jadi jangan diragukan, Pak, kalau dadi santri sampai tua dadi kiai terus mangan nopo? Super mangan, Pak. Nyatane gerai diabetes, kolesterol, iki kabeh kan urusane panganan. Lha nggih mboten. Ora ana kiai terus keluwen, nyapa kok gerah dereng dahar telung dino genek kuwi kiai cap apa ngono kuwi. Genek ceritane. Aku gak tau tumon ngono kuwi. Seneng dinding nggon Mbah Kiai mesti kopen.